Besan maring Purbalingga, guys. Nak kene inyong karo anak wadon sing melu ke bapake juga nang samping inyong ki, mamake ta nang ngarep guys rakaton. Ica singkat cerita baik wis gutul, guys. Tapi ini kudu mlaku iki. Mikrone parkire nang kane ki mundun ado, guys, mlaku gawat tentengan kita cangking nang tangan kiwe. Kai para ibu-ibu, bapak-bapak juga ana sing uwis nang ngarep, guys. Kembesan anu lili ke inyong bojo, guys. Alhamdulillah. Akhirnya sold out juga lili ke inyong. Hehehe. Kibis gutul, guys. Pada salam-salaman. Nah, anak snack juga lah ya, habis makan snack kebenaran kayak madan kencot wetenge, guys. Anak sini jero juga kayak orang medang, guys, nang jaba sesak soalnya para bapak-bapak, adik-adik, ibu-ibu, mbak-mbak sesak pokoknya. Nah, ki pengantine balik kakak aki, guys, nembek bae langsung nyelami para tamu-tamune, guys. Alhamdulillah banget ya lili ke wong Somawangi oli wong Purbalingga atuh, guys. Moga-moga sama wayalik sakinah mawadah warahmah, amin amin ya robbal alamin. Wih, cantik banget ya pengantinnya, guys. Masya Allah banget ya. Jadi terharu aku. Akhirnya melum besan juga ya hitung-hitung karo plesir. Singkat cerita bae acarane ora ke record kabeh mikir lah ya wong anu sibuk mangan snack, mangan rames dadine ya. Musi TikTok sing tak video niki wis rampung bali mlaku jen parkir aduh banget maning supire ala nang kono kae jen masyaallah doe. Dadi ini kudu mlaku ki. So aduh-aduhan ya wis disit gutul ngene bae lah ya guys video nih.